Oh, ndek ya. Ya emang aja. Yo. Kenapa Mas? Wah aleman to Yem. Nggo kacamata barang iki piye? Kacamata matane gedhe matane. Dadi kaya matane kaya anguk-anguk. Kersane pripun? Wah Dian, iki adimu ae kok? Nggih. Sumini. Sungkem kula Mas. Wah tonjo iki. Wah ngirit kasur. Nggih, nggih karang nggih wonten kahanane. Ayo kowe do limbukan. Oh nggih. Pentas dipresani karo para bapak-bapak saka kelurahan Playen kene sing padha mengeti hari jadi Desa Playen sing kaping pinten kaping pinten 160 pinten 100 pinten Pak 158 mboten ngertos ora dikai catetan apa-apa belas aku rene kon mayang ora kon ngurusi pembangunan utawa ulang tahun ha iya nggih leres nggih wis gak pentas nggih ngestoke dawuh sing apik ya nggih ngaturke apa wigatine nggih ngestoke dawuh Mas Mas ajeng punteng pundi arep perang aku aduh Mas perang kali sinten perang karo sego oh dahar iso kowe asa kuwatir duwe bojo satriya iki kudu ikhlas lahir lan batine arep aku mung ponokawan ning jiwaku batur kula kinten nek jiwane satriya jiwaku satriya mula aku muane kahanan kaya ngapa sing anu iki tak lakoni tak tanggung jawabi nggih ngatos-atos ya gak wis nggih joget sik nggih sinden-sinden kon ngadeg sik oh nggih sakniki ayo kon ngadeg terus leboke nang prau layar aku seneng dhewe prau layar karo apa aja dipleroki oh nggih ngestakaken dawuh terus bablas nang begadang oh nggih ngestakaken dawuh terus dileboke nang ngundul layangan oh nggih ngestakaken dawuh kok akeh banget akeh iki kudu ngono oh nggih telu mawon mboten sakatha-katha ya wis sakaramu ya tak presani saka kono nek nganti ora iso gawe hiburan kagem para penonton bandeme watu lha sing pentas bojone kok malah dibandeme wis gak wis ya nem nggih wis ya meni sumini nggih lho dikapake kowe namung dijak salaman kaya ana suarane mak ngono mboten kok Mbak Yu ngangge macem-macem titeno kempo nggih ngestoke dawuh Mas Bagong piye niki dadi dawuh do mboten purun ngadeg ndalo akramasi apa-apa apa ya doan wah wis ora gek cekak-ceken menggo ngadeg angel ora jamak-jamak digawe larang saiki Joko ngadeg nggih niku karang ngoten niku do males-malesan ora
Ngono kok. Kangelan ora. Awas, mengadeg arep mutahke wedang. Ngono kuwi terus dilebokke nang prau layar. Engko nek nganti do linggo omong aku. Nggih. Terus? Kok rantak-rantak dewane pirang-pirang? Mongko kowe karo aku ming wong telu iki piye iki? Wis pokoke awak dhewe nglabuhi karo Bagong, mesake bocahe. Duwe kekarepan kok malah godane kaya ngene gedene. Ah iya. Ning upama Bagong mau rawani karo wong pikulun Bathara Guru ya kedadene ra kaya ngene. Lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe rek nek kira-kira ora kuat ya mundur. Nek kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki? Kok malah do grenengan? Nek niate ikhlas nglabuhi aku ikhlas. Ora usah dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu ki lahir batin ora sampe nae dhewe ngono kuwi. Ya wis tak mangkat le, rasa dadak gemremeng. Tak menyang medhoke para dewa. Nggonku nglabuhi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong nata ipati lho kok. Nek mungsuh dewa iki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kok kean utange, Tru. Wis menyang ngono lho. Iya rek yo. Ya. Ning kok ya aja meneng wae Gong dibantu. Ya, wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunem tanpa guna. Mangyat Kurda Srama Pangga Wagut Gati Nyomawukyat Ira wang-wang Kok iso urut ya, Tru? Heeh. Ki ngarep ki cilik mungsuhe aku wis genah imbang. Aku mungsuhku tengah kuwi genah imbang. Tru aku sing tengah ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Mongko cangkeme nyrengingih kaya ngono kae. Kae sapa ngerti ra, Gong? Ora ngerti. Bathara Yamadipati. Yamadipati? Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Wis entuk mungsuh pisane kok. Tukang jabut untu nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati, Gong. Siap, wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk Pukulun. Nala garing tak tampa pangestuku tampan ana. Pukulun Bathara Penyarian. Oh, Pak Carik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Carik. Ha ya wis. Bekti kula Pukulun. Iya Petra tak tampa. Pukulun bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngatakan bekti kula kunjuk. Ya garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngatakan bekti kula kunjuk. Ya Petra tak tampa. Indra sapa, Tru? Indra Dewa. Engko dono kasino Indra udu. Ora film ora. Pukulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula. Ya garing tak tampa. Waduh serem suarane. Yo garing ndak tombo. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Daya Yamadipati bekti kula kunjuk, yo Bak Petro tak tombo. Daya Yamadipati bekti kula kunjuk, yo Bagong tak tombo. Waduh. Nganggo ngono barang Indra, kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok.
Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah. Ora dicokot iki diaginge iso mak grewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dideg-degi. Nala Garing wonten dawuh Pukulun. Tekako ning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wane perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Ning nganti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dramaning Pikulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ngganggu bapak nyawane Garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa. Sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Kowe siap, Gong, siap kae. Apa Petruk bareng nyembelani karo bapakne. Lho anake, Mas. Nun sewu Pukulun niku anake bapak. Dadi nek Garing belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora belani, ndeng belani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku belani. Kowe sapa jenengmu? Ya Madipati. Ya Madipati. Ya. Kowe mbelani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Jan Bagong ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalena prapting walis. Lho, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu Nala Garing. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja dundang Nala Garing. Mati dening aku. Petruk kene marganing patimu. Monggo kula ladosi terus. Mati kowe. Siap lho, Bong. Oh, oi. Tradisi itu manis. Mati dening aku. Derajate batur to. Apa, Pak? Ayo, maju. Ayo, Petro. Tandang ono Bathara Indra. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Waduh. Nyaket bablas. Terus. Wah. Wah. Wela. Ayo, ora bakal iso ngantem aku. Wah! Waya! Wah! Ayo, maju ana Garing.
Wah. Wah. Ayo maju Petro. Odaisa. Loh, ora tekan ya? Ayo, ora bakal iso ndunguk dewa ya. Tro, wedange puta. Yes ben. Wedang sing endi? Sing tak akeh banget mau lho. Kita kira melayu arep ngabarke apa-apa kok wedange uta kesamplut tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya? Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarian tak arta antem. Kok kaya jarake iki 2 jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek 2 jangkah ki lembu 2 jangkah. Ora ana aji-aji kok lembu 2 jangkah. Piye Gong, piye? Wis tak andani ngayal to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya ming ngantem angin. Aku ya ae. Ya Madipati arep tak jotos raine iki. Tangan kaya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Lho, rating ora. Rating nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu takoni ngono, aku mbanyol tok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya ya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya ya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae iki. Ya. Piye, Gong? Takon Semar aku. Ya. Mir meneh. Wis ora apak ning mir men. Iki susu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi? Dewa ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwure menungsa. Dewa iki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho kuwi saluka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Para dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa iki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dada medun. Ora entuk dada munggah, ra entuk. Ning dada medun. Mesti keneng. Mesti keneng. Dada medun. Iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Dada medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dada medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mangtutuke le ngantem. Mangtutuke. Sadurunge aku semaput, bales kowe ora kekecek aja duntang nala garing. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Nggon busi. Oh siap. Kono wis lentreke lorone ra jamak-jamak. Bres ngono reng, mati dene aku. Ayo wasan, mati ya. Aduh, waduh. Modar we.
Ayo Sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati. Kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe. Tekaning pati. Tru. Kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono yang nang banyune ya kono kowe. Kabulatore kono kowe keprok sak banter-banter mati dereng aku. Waduh. Wah, ayo kon ya. Wah. Oi. Ayo walesen aku piye? Walesen aku. Walesen iso males karo aku. Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep. Weh. Waduh. Modar. Pecah kula wulu. Mati aku edan. Nolok gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama Wulan. Pecah kula wulu. Mboten saged mlampah. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk ngono. Aduh. Wah, latala. Ngamuk punggung Suratanto Nirbaya Nirwikara. Panakawan gawe wirangking para dewa. Cestri Sula ora padha tekaning pati aja dundang Bathara Guru leganing ati. Waduh. Wes. Waduh, Pak. Cilaka, Pak. Piye kok do mlayu-mlayu? Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kwampleng kluthuk. Bebek ora karo-karuan ya. Jungkel Dara Intula antem ya kontal. Pak, Bathara Guru nggawa drai. Hus. Drai dengkulmu mlocot ora. Sing marai mlayu ki ya mbuat Bathara Guru nggawa gaman kae. Namane apa ya, Tru? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestri Sula. Cestri Sula, Tru. Gong Cestri Sula, Gong. Agene mung Cestri Yamin. Cestri Sula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke iki dawe-dawe. Cestri Sula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati, ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Hus. Apiye meneh wong mati. Kok karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya jabe. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe wong.